Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Khadrat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi al-adhhar wa ashabihi al-akhyar wa man tabi'ahum ila yaumil khubar, khususan khadrat jami'il masyayikhina al-kiram, Syekhuna Al-Makhrus Ali, Syekhuna Marzuki Dahlan, Syekhuna Abdul Karim, Syekhuna Al-Wasil, Syekhuna Sahlan bin Syuhubaidillah. Anallahu yughfiru lahum wa yarhamuhum wa yu'li darajatihim fil jannah. A'adallahu alayna min syafa'atihim wa karamatihim wa anwarihim fid din wad dunya wal akhirah. Syai'un lillahi lana wa lahumul Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillah. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan katsiran kama amar. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah irhaman liman jadabi wa kafar, wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul insi wal bashar. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina muhammad al-fatihi lima ughliq wal khatamin lima sabak, nashirul haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi wa ashabihi haqq qadrihi wa miqdarihil azim. Amma ba'd, para alim ulama, para masayikh, para sesepuh, segenap jajaran takmir Masjid Aulia Setono Gedong ingkang kawula mulyakaken, para jajaran pengurus Majelis Istiqomah, atallahu baqa'ahum fi sihatin wa afiyah, khususipun dumateng Ibu Nyai Muhajir lan sedanten poro ibu-ibu ingkang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala. Semangat bu, sampun sarapan? Pun sarapan dereng? Kok saja ini kiwau kulo salam podo lemes lek jawab. Kalau dongake lek njenengan semangat, muga-muga bojone mboten wayuh. Kalau dongake mugi-mugi lek njenengan ngajine semangat, rezekine berkah. Mugi-mugi kabul hajat. Mugi-mugi njenengan kalian kula ngeten iki tetep angsal pinaringan iman ingkang terus bertambah. Kula-kula salam malih nggih jenengan jawabe kanthi semangat dan angsal berkah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah ngoten kan penak lek dirungokaken iku semangat. Alhamdulillah kula panjenengan niki sampun wonten ing dalem minggu terakhir wulan Sya'ban. Mangke minggu ngajeng kula panjenengan alhamdulillah mugi-mugi mawon ketekan umur saged sareng-sareng poso hormat wulan suci Ramadhan. Insyaallah Senin ngajeng niku pun poso. Mbuh niku Ahad apa Senin apa Selasa. Tasik dereng enten ketetapan saking pemerintah. Sing jelas minggu ngajeng sampun po
pos. Mula ayo sareng-sareng sing semangat ibadai, sing sik bentik karo dulure gek endang dirangkul dulure. Wong niki sampun akhir-akhir wulan Sya'ban. Cirose Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saking hadis sahih al-Mustadrak niku disebutkan menawi ngeten niki musim-musim puncake iman sing sae i'rifu ansabakum wa tasilu arhamakum. Jenengan kalian kula ngeten iki kudu goleki ngerteni endi nasape. Mula lek enten acara reuni lak kuwatah badene Ramadan niku. Lek ning Jawa niku saged istilahe benten-benten. Enten sing istilahe di desa setempat niku ndamel istilah haul jamul jawame. Dadi ngholi mbah-mbahe wong sak desa. Mengke kumpul kabeh nggawa berkat. Ning desa Lintu jenenge Megengan. Enten sing dawuh ngoten niku asmane Sadranan. Pun napa mawon sing penting cirase Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku kula panjenengan dikengken ngerteni nasa. Cek ngerti sapa bae. Cek ngerti sapa bae. Tasilu arhamakum. Dingerteni cara niki mbah berarti lek menawi jenengan ngerti mbah diurut-urut tonggone tibakno misanan dewi ponakane dewi tibakno sik minduan lha ngoten niku sagete dingerteni saking entene kula panjenengan gelem sedu lurat sing dulurane niku parek tapi kok gak ngerteni ya dadi adoh. Begitupun sebaliknya kula panjenengan senajan diruntut nasape ketemu ning Mbah Adam tapi kranten sering ngopi bareng lho akhire dadi seduluran Pak parek. Lah mula ngeten iki ayo sing semangat ibadahe ditambah menawi kula panjenengan ngeten iki tasik kathah urusan dunya ayo curhat ning Gusti Allah arep sampe kapan kula panjenengan selimutan kalian sedantene perkara-perkara makhluk ayo gendang dibuka selimute gendang curhat ning Gusti Allah subhanahu wa ta'ala. Nabi Muhammad niku lek pun masuk waktu-waktu istimewa niku pernah suatu hari karena problematika hidupe wong Arab zaman semanten Rasulullah niku selimutan mboten kuat disifati kalian Qur'an Al-Muzammil mula mudun surat ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila awin qusminhu qalila awzid alaihi warattilil qur'ana tartila inna sanulqi alaika qawlan faqila. Muhammad muzammil Muhammad sampai kapan kamu arep ndelik ning jerone selimut sampai kapan dibuka selimute dibuka kumil laila illa qalila ayo ngaduk curhat to menyang aku curhat jangan problematika hidup lalu hidup kita sandarkan kepada sastra kita sandarkan kepada lagu lho mboten napa-napa jenengan niku carane pas stres depresi terus ngrungokne dangdut
jenengan ngerungokke lagu-lagu monggo. Wong enten ulama sing menghalalkan. Mboten napa-napa. Tapi yo ojo terus-terusan. Kula jenengan niku ning griya enten Quran, mbok diwaca sekali-kali, diwaca. Diwaca niku Quran niku. Warattilil Qur'ana tartila. Ayo Muhammad, salat tahajud, curhat ning Gusti Allah. Sampai kapan awak dhewe curhat ning Facebook? Arep kapan awak dhewe terus curhat ning Instagram, ning status WhatsApp, ning TikTok? Ya mboten apa-apa sekali-kali mawon. Tapi ya kudu iling awak dhewe duwe Quran. Inna sanulqi alaika qawlan faqila. Muhammad, sesuk dunyane durung mandek. Muhammad, sesuk waktu terus bergulir. Ajak ning jero selimut. Ayo ngadeg Muhammad. Niki khitabe Gusti Allah dateng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sesuk niku masalah tambah katah. Ora enek ceritane wong tambah umur masalah tambah sithik. Tambah umur masalah tambah kata. Mula kalian Allah, kula panjenengan niku pancen ditakdirno bukia. Wong sing nangis, sing mengalirkan air mata dan ngerti kula panjenengan hakikate wong sing lemah. Lek lemah butuh sandaran. Wong sing mulya nyandarke ning Gusti Allah, wong sing keblanjur, wong sing naudzubillah, wong sing dalam keadaan benar-benar menyesal niku ketika menyandarkan kelemahannya pada selain Allah Subhanahu wa taala. Mula niki ayo kula panjenengan pun badene Ramadan ditambah senenge, ditambah imane. Man faraha bidukhulir Ramadan haramallahu jasadahu 'alan niron. Barang siapa sing gembira, gembira niku yo ditambah ritual ilallahnya, ditambah hubungan sosialnya. Ngoten niku ta'dziman lir Ramadan, insyaallah jasate dijogo Gusti Allah zahiran wa batinan. Ayo niki sampun akhir-akhir wulan Sya'ban. Menawi kula panjenengan sik duwe utang, khususe sing istri utang poso gek ndang disauri. Menawi kula panjenengan nyuwun sewu enten mbae teng griya sing taun wingi dereng saged poso, akhire mbayar poso niku ndamel duit gek ndang disaur, gek ndang marek-mareki fakir miskin. Ojo sampai kelewat tahun, ojo sampai kelewat Ramadan, ojo sampai kedisian Izra'il. Lanjenengan arepe bayar Izra'il wis sowan ning arepe omah. Lah piye njajal? Para rawuh ingkang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Mula dinten iki pembahasane surat Al-Kahfi niku ayat lanjutan saking pertemuan ingkang lampau niku ayat 29 ke atas. Alon-alon nggih, mugi-mugi ngajine barokah. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Kahfi ayat 29. Wa qulil haqqu mir rabbikum faman syaa'a falyu'min wa man syaa'a falyakfur. Inna a'tadna lidh-dhalimina nara. Muhammad, qulil haqqu mir rabbikum. Katakan Muhammad, sing paling bener niku wahyu saking Gusti Allah. Napa kok enten ayat niki? Ayat-ayat sebelumnya, pertemuan yang lampau, kula panjenengan niku lak bahas
sampun bahas bilih ingkang zaman semanten Rasulullah niku gadah majelis. Lah majelis Rasulullah kawit awal sing nderek istiqomah niku nyuwun sewu. Rata-rata niku sahabate Rasulullah sahabat ingkang melarat. Jadi golongan pertama sing dari Islam niki rata-rata napa? Wong melarat. Lah ngoten niku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sijine dinten niku ketekan kalian masyarakat kafir Quraisy. Njur wong kafir niki dawuh ning Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, in tabrata, lek panjenengan mengeluarkan seluruh orang-orang lemah, orang-orang miskin saking majelis sampean, aman nabika, kulo bakal derek sampean, kulo bakal iman. Dados wong kafir sing sugih-sugih niku gengsine dhuwur-dhuwur, cirose gah-gah tenan cara kumpul ngaji karo wong melarat. Mula aja sampe kalau panjenengan iki ngeten iki membedakan strata sosial. Gusti Allah dawuh Muhammad, wa qulil haqqu mir rabbikum. Aja mau enet Muhammad, wong-wong sing sugih-sugih parlente, wong-wong sing sugih, sing gengsian, sing emoh awar karo wong melarat. Gak butuh duite, gak butuh. Rasulullah pernah sempat niku mempunyai pemikiran, ya Allah, lalek kula kalian agama Islam ketekan wong sugih, otomatis wibawane Islam lak tambah bertambah. Hampir-hampir saja Rasulullah itu memakai pikirannya itu, tapi langsung muduk wahyu, wis gak usah iku Muhammad, al-haqqu mir rabbikum, sing bener panggah pangeranmu, faman syaa'a falyu'min wa man syaa'a falyakfur. Sapa sing niate iman yo iman, ora krana sugiye, mboten keranten melarate, mboten keranten utangi, mboten keranten bosene, mboten keranten apa-napane, pokok niate iman, insyaallah iman. Faman syaa'a falyakfur, lek kula jenengan pingin nglakoni naudzubillah kufur, nyembah sakliyane Gusti Allah, lek pun diniati yo kelakon ka kafir. Niki ayat niki ampun disalah artikan kalian sebagian konco-konco, ayat ini terkadang dijadikan hujah bahwa tidak boleh untuk memaksa seseorang menuju iman atau kepada kekafiran. Nikilah ayatnya ngeten le artine terjemahan, barang siapa yang ingin iman, imanlah, kan namele fi'il amar, barang siapa yang ingin beriman, berimanlah, barang siapa yang ingin kafir, kafirlah. Lho mosok Gusti Allah ngongkon kafir? Lho kan mboten mungkin, mustahil. Oh, berarti datang Al-Qur'an belum tentu sighat atau susunan lafaz itu sesuai dengan maknanya. Ketokane lek teng mriki enten sing nate belajar bahasa Arab, gung mesti fi'il amr artine amr, durung mesti fi'il mudhari artine fi'il mudhari. Terkadang fi'ile amr artine wa'id wa tahdid. Terkadang fi'il mudhari iso duwe artine mboten mustaqbal. Ha niku sing ngerti bahasa Arab. Dados dateng ayat niki mboten enten kaitane kalian takdir.
Oh, berarti lek iman, takdiri iman. Lek takdiri kafir, berarti kafir. Mboten niki mboten enten kaitane dengan yang namanya takdir. Niki kaitane kalian tartibul fi'li, yakni tentang mata rantai kesengajaan seseorang. Dados wong niku lek arep ngelakoni perkara mesti lak diniati riyen, mesti enten karep. Lah wong lek duwe karep rata-rata mengke enten kalih potensinya. Potensi terbesar mengerjakannya, potensi terkecil adalah meninggalkannya. Lah niku asmane tartibul fi'li. Contone kula panjenengan luwe lapar. Mesti duwe pikiran penake mangan, enaknya makan. Ora mungkin duwe pikiran penake ngombe. Mesti pingine mangan. Baru lek gak duwe sego parane ngombe. Lah ngoten iku asmane tartibul fi'li, urutan mata rantai kesengajaan seseorang. Lek gak ana segone baru parane golek banyu. Pun wis gak apa-apa kelempoken, sing penting iso warek ora mati. Lah, dados niki kaitane kalian hal tersebut. Cara iman, iman penuh dengan janji-janji Allah. Cara jenengan kalian kula naudzubillah kafir, ya kudu ngerteni siksane Gusti Allah niku naudzubillah. Niki siksane Gusti Allah, inna a'tadna lidzalimina nar. Gusti Allah niku sampun janji wong zalim niku ketekane naro. Napa naro? Neraka. Ahata bihim suradiquha. Napa suradiq niku? Wong niku lek mangke dateng neraka niku nggih. Niku kiwa tengen ngajeng buri, niku kabeh geni api ingkang menyala-nyala. Pun ya Allah na'udzubillah. Wa iyastaghitsu yughatsu bima'in kalmuhal. Waktu niku mangke sinten sing jaluk tulung? Yastaghitsu yughatsu kal napa bima'il kalmuhal. Gusti Allah bakal maringi pertolongan. Napa pertolongane? Diparingi wedang. Tapi wedange niku pewanas, njur wedange niku cara seandainya jenengan siram kening wesi, wesi niku sampun ilang. Cara sakniki no air raksa, jenengan disirat niku ning wajahe kula panjenengan naudzubillah, kaya apa melonyoe wajah niku. Ha niku lho, bimain kalmuhli yashwil wujuh. Dados jenengan mboten usah ngunjuk ndamel tangane jenengan. Malaikat langsung nyentakne ning wajahe ngoten. Gek niku luwih keras daripada air keras, lebih berbahaya daripada air yang paling berbahaya. Mula lafate ning Qur'ane bisasyarab, niku termasuk sing paling elek-eleke nginuman. Wasa'at murtafaqo, niku termasuk sing paling elek-eleke tempat peristirahat. Na'udzubillah. Mula nggih, muga-muga kula panjenengan iki saged selamat saking nerakane Gusti Allah. Innal ladzina amanu wa 'amilus shalihat inna la nudhi'u ajra man ahsana 'amala. Sesungguhnya konco-konco sing iman, sing purun ngelampai amal soleh, Gusti Allah mboten mungkin nyiak-nyiakaken amale sing sae. Mboten mungkin. Mula ayuk ngeten iki, kula jenengan niki kudu ahsana amala, kudu lomba-lomba, kudu berlomba-lomba di dalam meraih ganjarane Gusti Allah. Sing seneng sedekah tambah sedekai ditambah, sing seneng qiyamul lail ditambah qiyamul lail. Aja mung sedekah tok
jangan. Jarene Gusti Allah, ya ayyuhalladzina amanu la tubtilu sedaqatikum bil manni wal adza. Wong sing iman ilingo wonten sedekah sing ditampi, wonten sedekah sing ditolak. Enten nggih zaman riyin tiyang niku badene nyumbang masjid, niku nyumbange sampai-sampai dikisahkan niku asratul zahab 10 kilogram emas. Tapi piro regane niku 10 kilogram emas, jutaan apa miliaran? Loh kok jutaan, miliaran. Tapi ngeten pas badene nyumbang niku, ya ayyuhal juhala, wong goblok rene, tak kei sumbangan 10 kilogram emas digawe bangun masjid. Ora ditompo kalian Gusti Allah, mboten ditompo. Saki ngeten kula karo njenengan sedekah. Wong kafir niku nggih sedekah. Lah napa bedane? Wong awake dhewe niki sedekah, wong kafir ya iso sedekah. Malah yang memberikan bantuan terbesar di Indonesia, pemberi bantuan terbesar di Indonesia lebih dari 30 juta US dollar niku per tahun rata-rata saking Singapura, saking perusahaan kasino sing bendinone maksiat terus, sing nomor kalih saking Amerika, nomor tigone saking Cina, nomor papat saking Jepang. Lah pun di saking wong muslim kok mboten henten. Mula lek ngomongne sedekah pun kalah awake dhewe niki karo wong kafir. Awake dhewe sedekah ya lek ditompo. Lah lek mboten ditompo pripun? Wis duwite entek, ora ditompo sedakoe. Pas ning akhirat njaluk imbal balik ning Gusti Allah gur diesemi malaikat. Lah kaya napa nelongsone ngeten iki. Mula ya kudu ditambeli ahsanu amala. Sing api-apian amali ya aja sedekah tok, tapi qiyamul lail niku nggih ditambah. Innama jaa qiyamul laila lil mukminin wa laisa lahul munafiqun. Jenengan eling-eling, siji-sijine ibadah sing mboten mungkin ditiru wong munafik niku namung setunggal. Napa? Nggih menika qiyamul lail. Wong munafik mboten mungkin qiyamul lail. Mboten mungkin wong munafik niku seneng qiyamul lail. Gak enek ceritane wong munafik seneng qiyamul lail. Wong jame jam 2, jam 3, jam 4 wengi. Lapo wong munafik qiyamul lail? Mending lak ning Skydis napa ning dugeman lak penak. Lha niku wong munafik. Mula kula njenengan lek pengin beda karo wong kafir, sedekah sak mampune qiyamul lail ditambah. Mula Rasulullah niku pas ndelik datang selimut, perintahe Gusti Allah mboten dikengken sedekah, tapi dikengkene napa? Qumil laila illa qalila. Muhammad, bangunlah malam illa qalila, tapi yo ojo suwi-suwi lek tangi. Mesakne bojone, ngoten lho. Bojo ki yo butuh kelon jarine mbae niki. Nggih. Illa qalila, yo ojo suwi-suwi lek qiyamul lail. Qiyamul lail terus mengke sare malih kelonan kalian bojo bismillah pun malaikat tumplek ning dhuwur niku mangke. Pokok ojo salah bojo, insyaallah niku berkah. Lho nggih lho. Gus kok ngomong salah bojo? Lho zaman riyin niku ning kitab fikih nggih.
saomah niku sing manggoni 2-3-5 keluarga niku benten. Lah nek ceritane wong bengi-bengi bar tahajud turu ngeloni bojo, bojone kancane. Mulane enten bahasa sibeh watik. Niku ceritane arepe ngeloni bojo sing dikeloni bojone kancane. Lah ngoten niku termasuk zina napa mboten? Wong lampune mati, awake padha, ya mbuh ambune padha paling. Akhire ora iso disebut zina. Mboten enten niat zina pun ngoten. Innal ladzina amanu wa 'amilus shalihati inna la nudhi'u ajra man ahsana 'amala ulaika lahum jannatu 'adnin tajri min tahtihimul anhar. Wong-wong niku nggih sing gemergah, wong sing gemergah amal ibadah niku insyaallah swarga niku masyaallah nikmate kathah surga adn ning ngandhape niku anhar. Anhar niku luweh apik tinimbang berantas. Jenengan lesehan ning cedheke berantas lak seweneng pisan. Lah niki mintah tihimul anhar, bengawane swarga. Yuhallawna fiha min asawira min dzahab. Kiwa tengen ki emas. Kiwa tengene sungai di surga itu dari emas. Wayalbisunaha siyaban khudra. Kula panjenengan diparingi pakaian warnane ijo. Min sundusi wa istabrok, karek milih sutrone sing alus apa sing kandel, sing tipis napa sing kandel, karek milih muttaqiina fiha 'alal araik, layeh-layeh ning isore kursi sing sowae sing mewah, luweh mewah tinimbang lesean-lesean ning dure suket pinggire brantas. Artine nopo artine? Artine niki kemegahan-kemegahan swarga. Ngeten, saderenge lanjut. Saking ayat niki enten dua hal sing kedah diperhatikan. Sing pertama niku zahab, sing kedua sundus wa istabrok. Sing pertama emas, sing kedua sutra. Emas kalian sutra amergi niku perkawis swarga niku haram damel wong lanang dipakai sebagai perhiasan. Khurrimadz dzahab 'alal dzukuril ummati wa uhilla liunafihim. Haram hukume niku wong lanang saking umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam damel napa emas libasul hariri wadzahab. Emas apa sutra niku haram. Dukes kok haram niku ta'abudi Gusti Allah langsung sing merintah. Penyebabe napa? Ya perintahe Gusti Allah. Niku sing kedah dijadikan pegangan pertama. Sing nomor kalih niku mboten penyebab, tapi hikmah. Hikmahe diharamkan. Kula ngeten iki lek panjenengan mboten, kula kalih Mas Fuad haram ndamel emas, haram ndamel sutra. Niku hikmai pertama sebab barang-barang niku barang-barang swarga. Sing nomor kalih sebab saged hadkul qulubi khairih, saged ngerusak atine wong melarat. Mula mboten pareng wong lanang ndamel emas, wong lanang ndamel sutra. Lugus lalik menawi istri kok pareng, lalanang boten pareng, nopo ngoten niku. Adzukurul ummati li ijtima'ina laisa lahu unasuhum. Wong lanang niku pareng, napa wong lanang niku haram damel
emas lan sutra, sebab hakikate wong lanang niku kumpul di tengah masyarakat. Mula khawatir lek bermegah-megahan niku mengke lek enten kancane sing melarat akhire ngelirik. Ya lek ngelirik sanggup tumbas, tapi lek ngelirik niku mboten sanggup tumbas, terus akhire iri. Berarti sing dosa sinten? Ya tetep sing iri, sing dosa niku asline wong salah iri. Tapi sing dadekne penyebab iri niku wau gak duwe ati. Mula kalian Islam kawit awal sampun dikengken napa? Wong lanang ojo sampe bermegah-megah namel sutra lan emas. Benten kalian wong istri, perempuan niku penyebab bolehnya niku enten syarat. Napa syaratnya? Bila sarofin, sing penting ora patek ketok ning ngarepe masyarakat. Sing penting mboten patek ketok wong wedok niku. Mula wong wedok niku pareng damel emas, pareng damel sutra, tapi aja patek diketokne. Cara diketokne minimal ati niku ditensi turun, gengsinya niku diturunkan. Niku sebabe wong wedok niku kok pareng. Enten sing dawuh malih, napa wong wedok niku kok pareng? Sebab hakikate wong wedok niku seneng kalian perhiasan. Tapi tetep diparingi syarat lek ndamel bila sarofin aja sampe kakean gawe emas. Lan jenengan gawe gelang emas kawit pergelangan tangan sampe sikut. Lah kaya napa niku nggone ngene. Ha niku lho sing dadekne makruh. Makruh akhire. Mula sing dadi cekelan harame wong lanang damel emas, damel sutra ojo ditingali saking hikmahe, tapi harame emas lan sutra niku ditingali saking perintahe Gusti Allah. Sing kula sebutkan niku wau 1, 2, 3 niku hikmah. Hikmah niku benten kalian penyebab. Kayata kula jenengan menawi ngentut, nyapa kok sing disiram niku wajah kok mboten bokong? Lho, lak ngoten to. Lah, wong sing ngentut niku bokong. Lah nyapa kok sing dibasuh niku wajah? Ngoten niku asmane ta'ab, ta'abudi. Mboten saged kula panjenengan niku ndadekne penyebab sakliyane perintahe Gusti Allah. Tapi menawi wong lanang pingin berhias napa pareng, Gus? Pareng monggo, tapi pokok mboten sutra, pokok mboten emas. Suku watah enten yakut, enten zamrud, enten kuwatah niku perhiasan-perhiasan bagi seorang laki-laki. Sing penting tetep enten syarate bila sarofin ojo sampe terlalu. Nggih, ojo sampai terlalu menawi ndamel perhiasan. Lalu warang yakut niku sak ndure emas, batu cuwilik sak menten ae regane iso sampai atusan juta. Niku yakut sik dereng zamrud, sik dereng sing lintu-lintune. Dados wong lanang gak usah bingung. Cara bingung, ya Allah, kura arepe ngelamar gak gawe perak orang gawe emas ndamel napa kathah lintune niku tasik enten. Contone ulama yang lebih meringankan hukum ndamel perak minimal-minimale ndamel perak, sing penting ojo emas. Wong lanang lho nggih, wong lanang ojo sampai emas. Enten lek menawi nyuwun sewu jenengan pingin sing bergengsi luweh apik tinimbang emas, jenengan tumbaske platinum niku sak ndure emas. Lah monggo, sing penting aja emas pun niku cekelan pakem saking Al-Qur'an. Para hadirin ingkang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, mula kula panjenengan niki kedah
semangat semangat kawite nambah-nambah ibadah sosial, semangat kawite nambah-nambah ibadah ritual ilallahi subhanahu wa ta'ala. Wadrib lahum mathalar rajulaini ja'alna li ahadihima jannataini min a'nab. Muhammad, engkau berhadapan dengan orang-orang Arab, berikan mereka perumpamaan untuk mengambil pelajaran. Dados wadrib masalah niku maksudnya Rasulullah niku ketika menghadapi masyarakat mboten nate langsung niki hukume haram, niki hukume ngeten, ojo ngene, ojo ngene, jarang Rasulullah ngeten iku. Tapi Quran memberi isyarat sing apik niku menawi dakwah. Rasulullah dikengken memberikan kisah, dikengken menawarkan problematika biar orang yang mendengarkan niku menyimpulkan sendiri dan tahu mana sisi baik, mana sisi buruk, mana sisi buruknya. Lah ceritane Rasulullah niku suatu hari berhadapan kalian konco-konco niku sing masya Allah sing sijine ana sing sombong, sing siji ana sing tawadhu zuhud, masya Allah. Kalian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku diwacaaken surat Kahfi niki bilih riyen enten rajulaini, dua laki-laki, ja'alna li ahadihima jannataini min a'mad min a'nab. Wong loro niki masing-masing duwe kebun, kebun anggur sing masya Allah anggure niku lemu-lemu. Wa hafafnahuma bin nakhl, di sekeliling kebun anggur itu dikelilingi pohon kurma. Wa ja'alna bainahuma zar'a, dan dikeliling daripada pohon kurma itu tadi ada ladang yang begitu besar. Kiltal janataini atat ukulaha, keduanya tadi mengambil hasil kebun untuk makan sehari-hari. Walam tadlim minhu syai'a, terus manajemen di dalam mengatur perkebunan juga sangat hati-hati. Wa fajjarna khilalahuma naharo, ya terus napa kebun-kebun niku wau sangkinge di manajemen sowae sampai-sampai mboten pernah kekeringan air. Mulane lafate ting mriki wa fajjarna khilalahuma naharo, koyok-koyok kebun niku sampun sugih banyu saking pinteri berladang. Lating meriki entene cerita wakana lahu samar, mereka akhirnya sudah pada masa panen pun mulai enten woe uwit. Niku salah si jine konco ngomong faqala li sahibihi wa huwa yuhawiruhu, ana koncone niku kan kalih koncone niki wau sing setunggal asmane si A, sing kedua si B. Lah si A niki ngomong ning koncone B niki mau, inna aksaru minka ma law wa a'azzu nafaro. B, wahai B temanku, deloken iki lho, aksaru minka nggonanku panenku luweh akeh tinimbang awakmu. Wa a'azzu nafaro, akhire ketok sombonge, akhire ketok gumergahe. Mula gumergah semangat niku ojo sampe salah kedaden ndadekne ati sombong. Wa dakhala jannatahu wa huwa dzalimun li nafsihi, akhire wong niku lek sombong zalim, akhire zalim. Mboten enten wong sombong ora zalim niku mboten enten. Qala ma adhunnu an tabida hadhihi abada, wong niku lek sombong
biasanya akan menyangka miliknya itu milik selamanya, ora bakal bangkrut. Wong sombongi ngoten niku mesti. Mesti ngoten niku, hadhihi abada. Mesti ngoten. Wa ma adzunus sa'ata qa'imah. Dia tidak akan pernah menyangka, wo enek kiamat, wo enek ajal, lali. Napa meneh lek sombongi keduhuren, wala in ruditu ila rabbi la ajidanna khairam minha munqalaba. Enek wong sombong, wong sombong senengane sedekah. Pun wis ora enek sing iso ngilingke niku. Wis sombong, sogeh senengane sedekah pisan. Sombong ndadekne neraka, sedekah ndadekne lali sombong. Akhire dadi intipe neraka. Oh niku lho. Mulane ting mriki dikisahkan wis ngerti sombong ndadek duwe pemikiran. La ajidanna khaira minha munqalaba. Oh ya Allah, kula niki senengane sedekah. Titeni ya Allah lek njenengan kok ora sampe ngekeki kula swarga. Ha niku lho. Wong sombongi ngoten niku. Lah pada keadaan seperti itu, koncone sing sibe niku ngomong, qala lahu sahibuhu wa huwa yuhawiruhu, akafarta billadzi khalaqaka min turab wa thumma min nutfah summa sawwaka rajula. Hei temanku, apakah engkau tidak ingat kita ini manusia diciptakan dari saripati tanah, diciptakan dari nutfah sperma, dan kita baru jadi seorang manusia yang sempurna. Lah nyapa ndadak sombong barang iki lho nyapa wong awake dhewe iki tekan lemah, tekan sesuatu yang menjijikkan. Lah nyapa kok ndadak sombong. Lakinna huwallahu rabbi wa la usyriku bi rabbi ahada. Allah sing dadi pangeran, mboten enten sing sanggup nyanyi Gusti Allah. Walau la idza khalta jannataka qulta masyaallah la quwwata illa billah. Niki pelajaran. Pelajaran bilih di kapan kula panjenengan usahane lancar, kula panjenengan gadah bisnis ingkang sukses. Jangan sampai pernah memandang diri sendiri karena hasil jerih payahnya, jangan. Laula idza khalta jannatak wong lek menawi sampun panen sawah terus sukses niku sing sae ngucap masyaallah la quwata illa billah. Mboten enten sing sukses selain ngersani Gusti Allah. Mboten mungkin kekuatan niku muncul sak lintune saking Gusti Allah. Entene wong rekoso, wong kuat, wong sukses niku kranten sampun diatur Gusti Allah. Perintai Gusti Allah, wa'malu, wa'malu, wa'malu. Dikengken amal, dikengken amal, dikengken amal. Pun namung niku mawon, dikengken amal. Mboten nate Rasulullah ngengken hasil akhir pikirkanlah, mboten nate. Wong lek mikir hasil akhir pekerjaan niku akhire napa ngilang-ngilangi semangat urip. Sebab napa? Sebab wong sing ngerti hasil akhir, iya lek sukses, lek hasil akhire sampai mati tetap melarat, apa yo semangat urip. Mula mboten parang mikir hasil akhir niku mboten parang. Sing penting piye carane kerja niku sukses. Mboten usah mikir hasil akhire takdir. Sami kalian taubat. Taubat niku sing penting maos astagfirullah. Pun niku riyen mawon kok sik duwe pikiran, mangke niku tasik nglampahi maksiat pun niku mangke. Sing penting istighfar riyen. Mengke kok nglampahi maksiat, yuk istighfar malih. Mboten usah dipikir, ya Allah golek aku istighfar lek maksiat maneh pripun. Mboten usah dipikir. Wong menawa pas istighfar awake dhewe ketekan Izrail akhire wafate husnul khatimah. Sapa ngerti ngoten niku?
Mula kalih Gusti Allah niku dikengkene amal, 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 amal terus. Sing penting boten mandek urip, boten mandek rekoso. Kabeh menawi sampun pas akhir-akhire kedaden sunnai maos, Masya Allah, la quwata illa illa billah. Pun niku mawon, Insya Allah niku mangke berkah atine nggih gampang ayem nerima takdire Gusti Gusti Allah. Para hadirin ingkang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Sadiringe kawula tutup menawi enten sing maringi pertanyaan monggo saged dibahas sareng-sareng. Enten napa mboten?